Sugeng pebanggan malih kalian Hadi Pamungkas ing waosan cariyos cekak. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken cerita cekak seratanipun daratan lor kanthi ira-irahan ora ilok lan aja dilanggar. Sugeng midhangetaken. Pesen Eyang Kakung sing dak eling-eling tekan aku diwasa isining obrolan ing teras omah. Le, cah bagus, sesuk nek wis kerja lan golek jodoh aja karo warga dusun pojok wetan desane dhewe ya. Lho, wonten apa, Eyang? Pitakonku marang Eyang. Eyang ora menehi alasan cetha, sing dak eling mung ora ilok lan aja dilanggar. Rasa penasaranku tambah terus angger nyuwun pirsa Eyang. Jawaban Eyang padha wae, ora ilok lan aja dilanggar. Kanggo nemokake rasa penasaranku iku, aku njur nyuwun pirsa dumateng Bapak. Jawaban Bapak padha karo Eyang. Kayane Bapak lan Eyang wis sepakat kanthi jawaban ora ilok lan aja dilanggar. Ora ilok lan aja dilanggar gawe aku ora bisa turu lan pengin nemokake apa sejane maksud tembung kuwi. Nalika aku coba takon marang para sesepuh dusunku, jawabane padha karo Eyang. Para sesepuh kayane sepakat karo jawabane Eyang. Katimbang aku pusing mikir jawaban sing ora cetha kuwi, mending dak lalekake wae. Aku saiki kudu fokus sekolah lan ngoyak gegayuhanku. Ananging pancen angel nglalekake ukara Eyang mau lan penasaranku sangsaya tambah. Kanca-kanca uga penasaran karo jawaban Eyang lan pinisepuh dusunku. Aku lan kanca-kanca pengin buka wewadi apa antarane dusunku karo dusun pojok wetanku. Edi Godang salah sijine pemuda ing dusunku. Dheweke cerak karo Ratmi, warga dusun pojok wetan dusunku. Aku karo kanca-kanca sepakat arep ngerteni isining ukara Eyang lan para sesepuh dusun. Edi terus disengkuyung maju, aja dipikir pesen para sesepuh dusun mau sing ora cetha. Rasa tresna Edi lan Ratmi iki dadekake pancingan kanggo Eyang lan para sesepuh dusun. Eyang lan para sesepuh dusun wiwit ribut. Bapak lan Ibu Edi ditekani Eyang lan sesepuh dusun, sing intine hubungane Edi karo Ratmi kudu dirampungi, aja diterusake. Eyang uga njaluk aku nasihati Edi supaya hubungane Edi karo Ratmi aja diterusake amarga kanggo kepentingan wong sak dusun. Pun Eyang kendelke mawon, hubungan Edi kalian Ratmi boten ngrugikake awake dhewe. Ngrungokake jawabanku, Eyang duka karo aku. Kowe dikandani wong tua arwani. Kanthi swara seru karo nuding-nuding, aku meneng lan dingkluk. Nalika wis rada tenang, aku balik takon Eyang. Eyang, kok kula supados elingake Edi amarga menapa? Wis tak omongke bola-bali, ora ilok lan aja dilanggar. Lah menika Eyang, kula lan rencang-rencang penasaran. Aku pengen banget ngerteni alasan Eyang. Kanthi rada abot, Eyang banjur nyritakake lan buka wewadi kuwi. Ngene lho Le,
dusun awake dhewe lan dusun wetan kono adu pojok utawa dusun sing batese sebagian pojok karo pojok. Lho, wonten menapa menawi mekaten kok kawula mboten angsal pepacangan kali warga dusun niku? Kanthi abot eyang nyetitakake nek kuwi dilanggar bisa nekake bebaya khususé keluarga loro-lorone. Maksud eyang, aku ngarep-arep banget oleh jawaban saka eyang. Eyang banjur njupuk napas dawa lan miwiti crita ngengingi wewadi kanthi pengarep-arep dituruti lan ora dilanggar para muda. Ngene le, wis akeh contoh sing langgar lan akhire antuk musibah. Lek Jono karo Lek Murni kae dheweke ora oleh pepacangan ning tetep nekat. Ora genep seminggu keluargane ngalami musibah. Maksud eyang, musibah pripun? Pitakonku pengen ngerteni. Bapak lan ibune Lek Jono ninggal ora suwe, bapak Lek Murni uga iya ninggal. Oh, mekaten eyang, isinipun ora elok lan aja dilanggar. Kuwi sawijining contoh, isih ana sing liyane akeh banget. Pungkasane para warga dusun boten wantun celak utawi pepacangan kali warga dusun niku. Kanthi ndingkluk ngerteni wewadine pitutur eyang. Ora wedi le, ananging kuwi larangan sing kudu ditaati karo sapa wae warga dusun dhewe lan dusun pojok wetan dusun dhewe. Kowe aja pisan-pisan nglanggar ya le. Nggih eyang, kula badhe cepeng pesen eyang. Neng atiku ora percaya kedadian sing ana mung kebeneran wae, ananging aku ora wani bantah eyang. Edi Gotang lan Ratmi wis ora bisa dibendung maneh anggone pepacangane. Sangsaya akeh sing nasihati, sangsaya mundhak raket pepacangane. Bapak ibune Edi lan Ratmi uga mulane melu nglarang pepacangan Edi lan Ratmi. Ananging amarga saklorone wong tuwa Edi lan Ratmi berpendidikan, akhire ya ngidini wong tuwa saklorone ora wedi marang musibah. Sabanjure Edi lan Ratmi nikah ing gereja Santo Petrus lan Paulus Lepu, Romo saka Walanda sing ngijabke. Sabanjure Edi lan Ratmi nyambut gawe ana ing Jakarta. Wis 15 taun Edi lan Ratmi ijab, diparingi putra jaler kaliyan setri. Edi lan Ratmi diparingi sehat, semono uga bapak ibu lelorone tansah diparingi sehat. Edi lan Ratmi saben Natal lan Idul Fitri mesti balik tilik keluarga. Bapak Edi pensiunan pegawai dinas peternakan, saiki sukses jadi peternak kambing. Bapak Ratmi pensiunan guru, saiki jadi petani sukses. Ora ilok lan ojo dilanggar sejatine mitos sing angel dibuktekake sakbenere. Kedadian ing keluarga-keluarga liyane mung kebeneran wae. Urip mati ana ing tangane Gusti. Kita ora bisa nentokake urip dilakoni lan ditampa kanthi senenging ati. Daratan lor, mekaten kula wau waosan cariyos cekak ingkang sampun kula waos. Muga kemawon waosan cerita cekak kula wau saged dados panglipur manah panjenengan sami. Matur nuwun, rayu ing pinanggih.